Dan juga diucapkan terima kasih dari salah satu channel yaitu dari Mbah Kayin, juga dari AW Channel. Tentunya jangan Anda lupakan bila ingin menyaksikan pagelaran yang digelar pada malam hari ini di YouTube, juga ada dari channelnya Mbah Kayin, juga dari AW Channel. Dan luar biasa lewat kebersamaan jalinan kekompakan didukung sepenuhnya oleh audio sound system profesional yang pada malam hari berkolaborasi dengan Singomang Bolo Budoyo. Sekali lagi diucapkan terima kasih atas kebersamaannya demi semaraknya adicara halal vialal juga uri budoyo Jawi. Dumateng panjenenganipun para paraga sinabi angrantos tumapaing ganti adicara salajengipun nggih menika nggih sasaipun para kanca nggih sampun siaga ing diri sawengung katik nggih pramila dumateng panjenenganipun para kadang nggih sasaipun wedal saha sasana kawularagan dumateng para kadang kanca seniman seniwati ingkang ing dalu mriku rawuh pindah malih matur suwun sanget. Dan mengijak acara selanjutnya yaitu Tari Kano. Satuning sang sunggo manggolo saking Bantarangin utusaniro Prabu Kala Sewandana klendrah pindha sardana rupa dene raja angkah nanging yen kaduh pindha angka sastra lumaku ing pacital seblak sampurtan parisane ditonton jangan tiru ing karya ditelitian saning singgerila kula sampun sawe ing diri sawe ing kanthi kang angkas
Wongkolo Budaya. Ayo di batur ana pun kakang di. Loh. Ayo dilipur para kadang ana ing sekawe kene iki. Kaya aneng sing mundut ning dalan wangi parkir toge. Siu Wongkolo Budaya spesial Pado Audio Sound System Professional. Kang Mas kula sing teko.
Ya, apa? Kula ngelak bobo niki. Wah. Iya leh iki. Semangat ya ger, sing gila uplek-blek iki yo. Uri-uri budaya Jawi ya ger, alon-alon sing penting lakone. Sekali lagi diucapkan selamat malam kepada seluruh penonton yang hadir untuk menyaksikan satu acara Kejar Seni dalam rangka halal bihalal di Desa Segawi, Kecamatan Pagrojo bersama kesenian Riok Ponorogo Nyung Wagoro Budaya. Aturakan melinjek dalu popo. Yang
Oh iya. Selamat malam juga dari Bahaya Channel juga dari Awi Channel. Nyapa. Penari nih. Nah, lek ojo bingung golek mic langsung nang kene. Bapak nyuwun mic. Aku nang kono nyapa kok pancali. Gonmu ning ndi gonmu? Nang kono kan mang. Omong kertas cilik mabar epek nang kene ya. Iki ke lokasine penjiget. Heeh. Gonku nang ndi lah no? Kono. Ya wis tak runggo rono lah no. Wis terusno ndang. Terusno. Oh, kono pantal. Wah, yo iki mangar uluk salam Jawane Kang. Saja semangat kanca-kanca bro. Bersama sing Loh, lah aku wis nang kono pangga kok pancal. Aku nyandi. Lah kok pancal nang aku. Piye? Kok aku. Kowe iki ora bener panggaan lungguh. Aku nanti lah lho iki. Nang kene, ning ngisor. Kayak nyapu nang isor iki. Aku nang kene lho bujang nyapu nang kono iki. Ya wis, aku tak jaran njuk kan. Jaran. Aja, ganong. Ganong. Ya wis nang kono. Mosok. Wong kono pancali ae aku. Balik aku. Aja mutungan. Ono kok pancali ae untung aku. Sing rukun. Aku ndelek ngene aku wis ndelek aku. Ayo iki mang sepurane sikilku yo nyampe. Terlalu menyikil.
ya. Ayo le. Ayo le, ayo le, ayo le. Iki lho. Ya. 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 Saya tahu. Piye karepmu piye? Medun to? Arep medun to? Ayo tak adone. Loh, piye? Oh, kok iso kebablasan piye? Ngeseri lo cetek. Bisa, hah? Masak jurang? Iya. Wayahmu nyambut gawe le. Yo. Adek. Hah? Aku kok nyapu iki? Anu, kon turu kono lho, kono. Medun kono turu. Kowe iki kon ganong ning kene iki karepmu piye to? Yo, wayahmu. Ya, ayo le. Ayo le. Ya, ya. Ya. Saya wengi, saya rame, tan saya talutan, saya rame. Ayo, sing penting kowe semangat yo ngger. Ya. Dinge apa ndak melok latihan to adek gelar ning Adicara Agung kaya kene lho ngger. Wah. Ya, Jos umpama sliramu
lagi aku kumbangi Allah. Iki metene sing ngomong golon ndi iki wonge? Lho. Ora ngetok wong endi. Arep mlayu nyandi neh. Ndele ayo iki. Iya, matur suwun. Nggih. Niki kanca-kanca pangrawit, kanca-kanca pengganong sik leren ngombe banyu. Niki sesepuhe Ketua Dewan, Bapak Ketua Dewan nggih sampun rawuh, ngaturaken sugeng rawuh beserta Ibu, ngaturaken sugeng rawuh Bapak Marsono beserta Ibu. Alhamdulillah di tengah-tengah masyarakat Desa Segawe yang luar biasa jos ini, Bapak Ketua Dewan tetap nomor 1 yang tetap hadir. Beri aplaus Pak Marsono. Hei. Nggih, matur suwun sanget. Niki ngapunten Pak Marsono nggih. Niki cara omongane basane wong Sidomulya sami kalih Pak Kasih niki. Nggih, Pak Kasih kula sebelah jenengan niku lho. Gedhe dhuwur niku. Nggih, niku Pak Kasih kula. Lek Pak Lurah, walah Pak Lurah Segawe boloplek. Nggih. Nuwun sewu, niki saking kanca-kanca Singomanggala ugi seluruh kesenian, tradisi, adat istiadat masyarakat Desa Segawe mengapresiasi support dan dukungan dari panjenengan. Bilih saking menika kula nyuwun Pak Marsono minggah kedhi, Pak. Dadi kanca-kanca saking ya lek Pak Rudi mendina apal wong ya amur mendina. Lek kanca-kancaku sing Manggala ki nggone ning Sidomulya, Pak. Dadi ya ora tek kare jenengan ruwe ning foto HP. Nggih. Kula suwun nggih. Niki Pak Marsono nggih ngapunten nggih Ibu. Nggih. Napa malih lek dijampingi Ibu, kanca-kanca niki malah seneng cak Ibu. Mriki lho Bu, tasik setunggal niki panggenane. Nggo Bu. Wong nggih. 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 Nggih, beri aplaus untuk Bapak Ketua Dewan Kabupaten Tulungagung, Bapak Marsono. Nggih. Alhamdulillah beliau hadir. Matur suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Bapak Ibu sekalian, Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Kasun, sedaya tokoh Forkom Pincam, saking kecamatan mungkin Koramil Polsek,
para penisepuh, adi sepuh, sederek kula sedaya, warga Segawe khususipun ugi pun di Sidomulyo nggih. Singomanggala. Kula nek teng Sidomulyo biasanipun kula melekan teng Tumpak Ndolo, Pak. Kula nate melekan teng Tumpak Ndolo, nek dalu tengah dalu nate kula minggah mriku. Ning Keranten kula riyin niku madosi info Tumpak Ndolo niku kelebet wilayah Trenggalek, kula ajeng ngutak-ngatik, ajeng dandani benakne napa nggih sanggar mboten wantun. Keranten kan senes wilayah Tulungagung. Bapak Ibu sekalian, panjatan syukur alhamdulillah dalu niki kula dikabari Mas Rudi wonten pentas gelar seni tradisional wonten Segawe. Mugi-mugi dalu niki anggen kita pinanggih wonten manfaat maslahah khususnya kangge kula lan panjenengan sedaya utawi warga sak Kecamatan Pagerwojo sak Kukupan amin. Salawat salam mugi tansah kunjuk dateng junjungan kita baginda Nabiullah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang keranten kita dados ahli sunahipun. Insyaallah benjing kita pikantuk syafaat wonten ing yaumul kiamah amin. Bapak Ibu sekalian, mboten kesupen dalu niki tasik sawal nih. Ini sawal ente-entean. Insyaallah niki saya rodok mambu bodo. Kula selaku pribadi sekaligus juga mewakili keluarga besar DPRD Tulungagung, saya mengucapkan minal aidin bapak izin, mohon maaf lahir batin, duk rikala kula serawung kalian panjenengan sedaya, mulai tahun kepengker ngantos sak mriki mugi-mugi sedaya kekilapan kesalahan saged linebura dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bapak Ibu sekalian, budaya itu bagian daripada akar utawi roh kita sebagai bangsa Indonesia. Budaya niku adalah pemersatu bangsa. Tiang atau piantun niku lek jiwai seni biasane atine niku sabar. Dodone ombo. Wong niku lek menggeluti kabudayaan kesenian. Wong niku lek serawung teng seni niku biasane ora gampang neku, ora gampang nesunan. Atine jembar, pikirane lemah, penggali itu resik, terus akhirnya terus ora gampang padu, insya Allah ada. Maka saya ketika ada pentas seni, niku jajane didadak, Mas Rudi dawuh pun raketang dilu, main jenengan nongak Pak. Yang penting didongani tok. Lah mulane kula namung tugas kula mung ndongake le pentas sukses. Dene mangke enten butuh napa-napa benjing mawon pun sakniki. Soalnya negarane lagi efisiensi. Dawuh Pak Presiden kan negarane ngejak efisiensi. Lah dene mangke ngembangne kesenian mau kedahipun pripun? Lah terutama tokoh-tokoh ya kudu serawung. Ya sok dolan teng alun-alun ngoten. Terutama Pak Lurah Segawe kalian Pak Lurah Segawe kalian Pak Lurah pundi Sidomulyo nggih. Lah Sidomulyo Mas Marekan nggih lurah. Oh nggih. Mas Marekan kan rodok kanca akrab kalih kula. Bapak Ibu sekalian, kula mangke lek dangu teng mriki kula masakaken sing badhe joget ngoten. Kula namung sekedap mawon teng mriki. Sing penting dulu-dulu teng mriki rukun guyub ayem tentrem terus kompak desane saya maju. Lek enek sing rodok barang rusak dibenakne didandani, lek dene mangke butuh napa ya jenengan petung kalih Pak Lurah, kalian Mas Rudi, kalian kanca-kanca. Kula namung derek kalian dulu-dulu mriki sedaya, nggih. Nggih sawetawis ngaten Bapak Ibu sekalian, mangke lek kula dangu teng mriki sing arep joget kentekan wektu, sing arep napa nggih bawa ura-ura kentekan wekdal, sing arep apa ngigel nggih jatilane mangke ra bagian wektu. Sawetawis saking kula kita pungkasi ngaten kemawon wonten tuna dungkap salahing ukara Subhasita ingkang kirang trapsila menggawe panjenengan sami. Kula namung pinter nyuwun samudra pangaksami dhateng sederek kula sedulur Pagerwojo sakukupan khususnya warga Segawe Sidomulyo ngaten. Semanten balom mafiq ila wa mitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Marsono ingkang sampun paring dawuh dumateng kita sami, muga-muga panjenenganipun sehat terus iso mimpin nggawa masyarakat Segawe lan umumipun di Kecamatan Pagerwojo semakin maju. Amin ya robbal alamin. Saniki dilanjut napa mboten?
Leren. Lanjut napa leren? Lanjut. Nggih, sakniki lanjut. Nggih. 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 Yo. Bopo. Niki gendang ditanjakne cake penontone ya wis ya kaya ngene iki. Nuwun inggih dumateng panjenenganipun para paraga ingkang ndakon karya mbok bilih sampun sawijining diri sawegati sasana pagelaran kala aturaken. Lanjutaken Tani Garong. Wah kok garong. Ho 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 ya. Ya. Singo wong kala budaya. Dok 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 dok. Ya. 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 Ditoto kanca parijane aja nganti lero karya dituliti aja Wayahe. Ya
ditoto barisane kanca diteliti aja ning sing keri kula sampun sawe going diri sawe going kati Kang Mas kantun ngentosi bendhe pindah sebab sampur tandang monggo
Ayo le. Aduh, opo. Wong atiku nalikane sepisan ketemu Allah Allah. wong ayu dadi laku do ati ridan siang dalu Ayo. Singo Pagolo. Allah Allah